Susana Mirai.
Aneh
pikiradi. Najang kadang ngedewa onorake gangsa rambut yen sira ora percaya yen sira para abad kalhanga yami sak cakah mong soko toro Thank you.
Ini para bayo Bukari sakti para nekde Rokak pati tutu akan ramon kebiri
Thank you.
yo rindu cet perut cetro ning atiku jaman pien-piene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa dik semono sliramu nate prasetyo bunga susah hilang konika tililo mula aku rangiro yang sliramu citro ninggal kromo pilih karo pringolio jajani iki mau Muciku, muko muko.
Kita
Nangisku iki mergo kowe.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.